Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Muhammad Rafli Dwi Caksono saking setunggal welas BPF kalih badhe maosaken geguritan karya kula. Kluwung déning Muhammad Rafli Dwi Caksono. Endahing kelire kluwung sing katon sawise mundhung. Katon sumunar edipeni adiluhung agawe ati angkuh tumiyung. Cacahe ana 7 yen diitung, anguk-anguk katon mentelung. Raket kaya dene urip neng kampung, tansah ayem tentrem yen srawung. Endah ing kelire kluwung kang repta dening Hyang Agung, nggambarake wong kang nandang wuyung, solah bawane katon layung-ayung.